Bareng kula cek ternyata radi kaget bojone kula ngedem-demi kula, Dik. Aja langsung percaya. Don penyanane menungsa niku kan kadang mbok keliru ora 100%. Ditahan disit gone nangis. Tahan disit nganti telung dina nang Palembang, tekengken nang nyongora cerita karo sapa-sapa. Critane nembe siki. Wangsul saking Palembang kula diantar kali moro sepuh kali rencang kakung teng rumah sakit teng klinik cari second opinion golet saking lintune dokter mbok benten jebule dua dokter nggih sami menyatakan janine kula mboten berkembang tapi kok kula sehat-sehat mawon jebule Gusti Allah maringi anugerah teng kula badane niku kuat banget bubandel. Lah ternyata kula akhirnya dianjurakan teng rumah sakit Karyadi kali Sarjito kula mundut teng Karyadi dan ternyata kula cek malih teng Karyadi sami dados tiga dokter menyatakan memang janine mentok namung 18 minggu sing akhirnya karena tidak ada ciri-ciri keguguran kaya dene umume wong kluron niki harus dikeluarkan dengan cara normal karena bayine pun bentuk janin sekitar 20 cm bobote 150 gram ya normale 18 minggu ning jebule dipadosi detak jantunge mboten wonten sing akhire kula didamel kontraksi buatan disebut induksi dipacu kula selama 6 dinten ternyata kontraksi buatan sakite dua kali lipate wong kontraksi normal tak critani ya Pak Lurah kene munyel-munyel banget kene wetenge iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al mujahidin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-adhim amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukaramin para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nunjing kang kawula mulyakaken wabil akhos kemateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Umar Hafid ingkang tansah kula hormati nunjing kang kawula cadhong barokah doanipun wabil akhos kemateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Syahri Baydowi iku dumateng Bapak Kyai Basuni Ahmad ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Mukhtir ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Ali Wahidin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula ta'dimi wabil akhos dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Taufik iku dumateng Bapak Kyai Ali Munawar ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula mulyakaken wabil akhos dumateng akhinal kiram Rama Kyai Haji Mukhlasin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun wabil akhos dumateng Bapak Kyai Haji Ma'ruf Salim ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula cadhong barokah doanipun wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai para bapak kiai wonten ing tlatah Lawi Gedhe Kembangan ingkang boten waget dalam sebat asma karimipun saestu boten ngirang-ngiraos takdim kawula kang kula pundi-pundi kang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan kecamatan Bukateja
Wabil akhos dumateng Ibu Nur Azizah Erlita selaku camat kecamatan Bukateja hadir kanti langsung sesarengan Babinsa Babin Kamtibmas mewakili Koramil Ugi Sektor Kecamatan Bukateja ngantansa kulormati nuninjing kang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Desa Kembangan. Wabil akhos dumateng Bapak Lasmono selaku kepala desa Desa Kembangan. So ketua tim penggerak PKK, so sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Lekembe, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT. Mugi-mugi berkaipun pangkat datosaka maslahat lan nambahi manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada Kepala Madrasah Ibtidaiyah Ma'arif 1 Lawi Gede Kembangan panjenenganipun Bapak Ustadz Nasrullah dan seluruh keluarga besar santri putra santri putri MI Ma'arif 01 Kembangan lan sedoyo wali santri MI Ma'arif 1 Lawi Gede. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge keluarga besar MI Ma'arif 1 Lawi Gede yang semangatnya luar biasa. Mudah-mudahan kula panjenengan sedoyo kagungan putra putri zuriyah ingkang pun titipaken teng MI Ma'arif 1 Lawi Gede dipun dadosaken zuriyah ingkang soleh solehah, zuriyah ingkang ahlil ilmi min ahlil khair min ahlil ibadah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar wali santri wonten MI Ma'arif 01 Lawi Gede sekedap niki tutup wedang kontal. Beten apa Mbak IPP? Kula mawon nek dados jenengan kados sing nggih grogi. Nek grogi tenanan niki mergo napa santri? Masyaallah nderek bingah Bukateja niki ternyata pun dados kota santri. Ibnu IPPNU-nya juga niki santri tulen tepuk tangan sepindah malih kangge kecamatan Bukateja. TPQ-nya madrasahnya sampai pesantrennya luar biasa. Mudah-mudahan saestu berkah MI, berkah pondok-pondok pesantren, majelis-majelis ilmu wonten ing tlatah Kembangan Bukateja anda dosakan manfaat maslahat ugi barokah desanipun. Amin Allahumma. Niki siji loro telu papat niki masya Allah nganti wedang kelapane bareng disandingaken beningan kabeh kaya radiator niki. Jarene niki beningan kabeh ben cepet mone mlorot dari ngisor ben bersih kabeh. Matur lembah nuwun niki wedang sampai gangsal werni insyaallah tanda makmure Desa Kembangan. Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar Tanfidiyah Suriah Nahdlatul Ulama Ranting Kembangan pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama keluarga besar gerakan pemuda Ansor rencang-rencang banser ingkang kula hormati boten supi dumateng Ibnu IPPN ingkang kula banggaaken pemuda pemudi remaja ikatan masjid musola wonten ing Kembangan ingkang tansah kula banggaaken boten supi jamiah maulid simtuduror jamiah solawat saking Bukateja ingkang tansah kula hormati lan sedaya keluarga besar para agnia terdiri dari wali santri dan sedaya warga masyarakat Lawi Gede. Mugi-mugi sedaya para agnia dermawan donatur diparingi sehat panjang umur umur ingkang manfaat barokah paringi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Para tamu undangan ingkang duduk lemprakan raket duman senek jajan mudah-mudahan tetap keduman kerohmatan tetap keduman keberkahan keduman pitulungan sing tesi jumeneng adek muga-muga imane sing jejeg sing lenggah gliasah sing pada ade ibadah sing lagi sakit ilang sakite sing lagi meriang ilang meriange sing lagi wudunen ilang wudune sing lagi lara mata ilang ilang larane paringi sehat walafiah diparingi ghiroh semangat ibadah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan Bapak Haji Bu Hajah para calon haji para calon hajah hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah sallu ala nabi Muhammad.
Gusti Allah ngendikaaken wa nazzalna minas sama ima'am mubarokan. Gusti Allah sengaja wau nurunaken banyu udan saka langit wayah sore pancen mubarokan nggawa barokah. Soremu bapak-bapak niko teng jembatan sedakep karo ngrasani wong. Nyong krungu pas numpak motor diboncengaken tukang ojek dugi mriki, bapak-bapak pada bisik-bisik. Arep nanggap mumpuni malah mau udan. Ketenger ge kaya-kayane panitiane kelalen ora balana sempak maring payon. Padahal udan ora udan, ora ana urusane karo sempake panitia. Udan ora udan kabeh kersane Gusti manusia hanya bisa menerima, mensyukuri dan mengolahnya. Mudah-mudahan sing dalu menika pada kemringetan kipas-kipasan deleweran keringete sampai blobor celake, mudah-mudahan dadi melu blobor dosane, blobor penyakite. Amin Allahumma. Niki pengajian dalam rangka ngaji bareng kali keluarga MI Ma'arif NU 01 Kembangan kalian warga masyarakat Lawi Gede. Kula mireng kabar niki asline acara perpisahan lare MI santri kelas 6 jebule bocah wis pada SMP kelas 1 kene nembe perpisahan. Jebul nanggap mumpuni gone nunggu rong tahun setengah jere kawit-kawit tanggane meteng babaran nanti meteng maning saking sabare. Lah ternyata wau panitia nggih pun menika Al Ustad Cid ngundi tulisane ya akeh banget dawane ra patut mriki Lawi Gede gudange para alim para ulama. Niki Al Ustad Ali Wahidin ketua panitiane wau ngandikaaken kenging nopo perpisahane pun dangu kok stasyakurane sakniki soale wali santri ngebet pokoke nanggap mumpuni jarene kepingin sanget ndugekaken nyowanaken mumpuni teng Kembangan mriki. Kenapa kok mawi mumpuni? Soale ternyata masyarakat Kembangan ngerasaaken jereke pada pinter ngaji ben esuk dadi kaya mumpuni. Padahal kula kados niki saged ceramah nggih kados putra-putri jenengan ngaji disit mulane bisa ceramah ya gue. Jebule ternyata entah niku mumpuni entah putrane jenengan Gusti Allah pun ngendikaaken al-malu wal-banun zinatul hayatid dunya. Namanya harta, namanya anak, zinatul hayatid dunya, perhiasan teng alam dunya. Jenenge tiang sepuh dititipi putra, jenenge putra niku nggih rejeki dijaluk mboten saged. Jenengan badhe desain motif model napa nggih mboten saged. Paringane Gusti Allah sing jenenge rejeki putra jebule didike angele luar biasa kaya-kayane. Wong nyong nembe arep meteng beurung sidak. Lah apa maning jenengan sing wis mlethek jan dadi anak temenanan kaya-kayane didik anak kuwi susah. Kenapa kula sing dereng duwe anak nembe arep kok sampai ngucap begitu? Soale ternyata menungso lahir niki dicetak teng Gusti Allah innal insana khuliqa halu'a. Pancen menungsa niki dasare senenge ngeluh. Diparingi apa bae senenge ngersula, diparingi panas ya ndersula, diparingi udan ya ndersula. Engko disit ki njajak keprok-keprok disit nembe ngadeg dikeproki. Niki pancen kula nyuwun request kali panitia niki mangke kula nek ngaji biasane
kali ngadek, tapi karena memang niki ada sesuatu hal dados kula pancen nyuwun ngene ngaos mangke kathah lenggahe sing akhire panitia subhanallah mboreng ngadek e jan tekan kene iki menungsa kabeh ge ya. Yang gerang ngadek nyure ora weruh ya. Cek suara disitekan burikan. Assalamualaikum. Masya Allah nganti nang petengan ki kudu dicek kodam ki. Selang gerang petengan ra dicek kodam kowe kuatir ngantuk ora kewenangan. Halo. Masya Allah masih sadar. Alhamdulillah keduman senek napa mboten? Ora keduman. Mulane melu urunan. Sing ora keduman senek tetep rezekine sing barokah. Niki teng pelataran MI Bu Camat, masyaallah sing rawuh niki hampir 90% wadon kabeh. Tekan buri kana. Assalamualaikum. Menawi teng lawi gedhe mriki pengajian dalu biasane cekapan jam pinten? Jam pirah? Jam siji bengi? Kowe jenenge ora pengertian. Kinyong agi nifas nembe seminggu be mangkat ngene kok. Nyong nembe babaran kiye. Jan temenanan kula mangkat tekan kene gara-garane Pak Kepala MI Ma'arif NU 1 jan maksa banget mumpuni kiye jadi gagal nak. Soale nggone nunggu 2,5 tahun. Dados nyuwun tulung banget niki kangge ngujutaken panyuwunane wali santri. Dados mangkatlah kula teng mriki jan engkene anger bengi pengaosane cekapan jam 1 dalu. Subhanallah, munggah jam 9:30 mudune jam 1, berarti ngajine 3,5 jam. Masya Allah, kuwi jenenge gragas. Onten teng mriki kiai ceramah 3,5 onten. Jan onten? Kiai sinten niku? Siapa? Mumpuni. Nyong. Kulo. Ceramah 3,5. Ngundang apa ngontrak sampean? Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa dan sampai to manfaat maslahat barokah. Amin Allahumma. Menungsa niki senenge ngeluh, senenge dersula, diparingi panas ya dersula, diparingi udan ya dersula, giliran diparingi udan karo panas gone ngaran udan ketrek ngilo. Sembarangan banget menungsa. Padahal Gusti Allah desain menungsa niki laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kita niki lahir mawon procot jan wis bentuke sempurnane luar biasa. Ora ana bayi sing seistimewa bayi menungsa. Mulane namanya menungsa urung lahir be wis ditenteni laire. Tesinang jero weteng be wis ditenteni mletheke. Nganti-nganti ana acara matang sasi, nggih Bu nggih. Mitung sasi sami kali mriki. Digawekna daharan sing sewerna-wernane panganan didamel kangge maringi barokah donga jabang bayi sing dikandhut. Saking istimewane anak menungso, Masya Allah. Sampai ketika ibunya lagi hamil, maka bapaknya enggak boleh sembarangan ngucap barang sing kotor. Istrinya lagi hamil, suaminya mboten pareng sembarangan mateni kewan. Sami kali mriki. Amin. Istrinya lagi hamil, suaminya enggak boleh sembarangan mateni kewan. Nembak manuk ora uleh, tapi ngemek manuk uleh. Wah. Aja pada salah paham. Kiye lagi cerita manuk sing ana matane. Ngaji pikirane anak-anak ya ki ngaji nang MI lho Bu. Istrinya lagi hamil, suaminya enggak boleh sembarangan mateni kewan. Nembak manuk ora uli, ngemek manuk uleh. Nyetrum welut
ora uleh tapi ngemek belut. Aku pinter jenengan. Loh, maaf. Ini tidak hanya sekedar cerita zaman biyen utawi mitos utawi tahayul, tapi jebule kabeh onten dasare. Niku dasare teng kitab namanya kitab Tafsir Sawi. Sederenge lanjut nyuwun bantuan kalih pemuda nopo panitia. Niki kersane mejane dilih mawon diandhapaken, kersane niki ngene ngaji mandan leluasa, celempuk nganti dengkule gaduk malah rebut. Nyuwun bantuan kali Mas Ibnu. Nggih, Mas panitia nyuwun bantuan pareng. Niki mejane pun andhapaken. Pak Ipah nyuwun bantuan wedange niki. Subhanallah niki ampun Pak Kepala. Soalnya anggar Pak Kepala nganti ngudunaken meja gaji tambah niki. Anjena matur nuwun ingkang kathah nyuwun bantuan andhap mawon Pak Ipah. Nah, kados niki maksude kula kali pemanasan niki perdana Bu Camat kula nembe pasca melahirkan, dados niki nembe mulai 2 hari. Diawali kula wingi mangkat ngaos kula saking Kudus Kalipati, bablas nginep kula teng Pemalang, pagi teng Pemalang sontane teng Mogak, mangke niki saking Mogak terus mriki. Dados niki lagi ngecek kondisi dengkule wis kuat apa urung. Ternyata kula dugi gasik setengah songot mriki lenggahe radi dangu kali panitia. Kula sampe tanglet Bu Camat pun rawuh napa dereng sampun nyontek jagung nang arep bae kana bareng karo Bu Camat. Lah nang kene kan kepenak, nang kene foto-foto terus. Kene iki ngempet-ngempet wetenge be mules ora karu-karuan. Senyum mbak mumpuni nih, senyum nyengirin yang beda. Niki menawi babaran normal HPL sak jatosipun wolung dinten gempun radi garing, tapi niki panci kula mergo nembe kiret amargi jabang bayi nembe umur 18 minggu dereng kerso dimong dados meturung wayahe jan gugupen banget kok. Gugupen onyongan teni arep 9 bulan gugupen metu. Jebule urung gelem dimong. Mula senajan panci basa Cilacap ngapunten keluron. Cara mriki? Lah senenge madan-madani ora kreatif. Basa Indonesiane keguguran nuwun sewu. Ning kula ngene keguguran jebule boten nonton ciri-ciri keguguran. Badhe mangkat ngaji teng Palembang, kula pagine mangkat sontene kula cek ben kersane kula saged ngertos kondisi kesehatan, mergo teng Palembang 4 panggung teng mriko. Lah sing akhire bareng kula cek kaget. Doktere menyatakan janine mentok berkembange mung kawan sasi. Lho mboten langsung percaya jenenge don penyanane menungsa kan kadang mbok salah. Lajeng bojone kula terus matur, "Ayang Mbeb, ya karep-karep nyong kok. Bojo-bojoku. Iki sing miki surak-surak ketarake pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin kaya gue. Kerung ayang bebe geli. Sit, ini jenajah marak nanyong guyu ke. Ke bagi dibentingi men guneng guyu rapati banter kok. Salu ala Nabi Muhammad. Bareng kula cek ternyata radi kaget bojone kula ngedem-demi kula. Dek, aja langsung percaya. Don penyanane menungsan niku kan kadang mbok keliru ora 100%. Ditahan disit gone nangis, tahan disit nganti telung dina nang Palembang teng kenang nyong ora cerita karo sapa-sapa. Critane nembe siki wangsul saking Palembang kula diantar kali moro sepuh kali rencang kakung teng rumah sakit teng klinik cari second opinion, golet
saking lintune dokter mbok benten jebule dua dokter nggih sami menyatakan janine kula mboten berkembang, tapi kok kula sehat-sehat mawon. Jebule Gusti Allah maringi anugerah teng kula badane niku kuat banget bubandel. Lah ternyata kula akhirnya dianjuraken teng rumah sakit Karyadi kali Sarjito, kula mundhut teng Karyadi. Dan ternyata kula cek malih teng Karyadi sami dados tiga dokter menyatakan memang janine mentok namung 18 minggu. Sing akhire karena tidak ada ciri-ciri keguguran kaya dene umume wong kluron, niki harus dikeluarkan dengan cara normal karena bayine pun bentuk janin sekitar 20 cm, bobote 150 gram ya normale 18 minggu. Ning jebule dipadosi detak jantunge mboten wonten, sing akhire kula didamel kontraksi buatan disebut induksi, dipacu kula selama 6 dinten. Ternyata kontraksi buatan sakite dua kali lipate wong kontraksi normal. Tak critani ya Pak Lurah kene mungil-mungil banget kene wetenge iki. Ya kan. Kinyo. Agawe ngerti wong lanang. Ya kan wong lanang kur. Iya sing ngeden kan sing wadon. Lah wong lanang kan kur nyponsori dok. Nitip saham. Lah sing dadi wong wadon kuwe. Lah kula senajan dereng wayahe lairan ning kana didamel kontraksi buatan niku jebule masyaallah leres ngendikane Imam Al-Ghazali. Kenapa ibu anu ki ngajine nganti jam 1 bengi kan? Ya kur takon dok nyong. Genah nang karo sampean. Imam Al-Ghazali ngendikaaken kenapa ibu rumah tangga yang nikahnya sah menurut agama dan pemerintah ketika lahiran ngerasakan sakit yang luar biasa, karena ternyata itu dalam rangka ngulunturaken dosa-dosanya menjadi seorang ibu. Terus jenengan menawi kok meteng ping pitu, babaran ping pitu berarti nguras dosane ping pitu gue. Mulane nyong cita-citane jane nyong meteng ping rolas jane. Nanti bojone ra kok berkatokan. Tapi Imam Al-Ghazali ngendika akan benten dengan maaf seorang perempuan yang hamil di luar nikah. Rata-rata kok wong menawi maaf-maaf niki berhubungan intim di luar nikah kok gampang temen gone padha duwe anak iki kok. Bahkan nun sewu wingi nembe kejadian teng kene daerah yang kula. Ada anak gadis maaf usianya 15 tahun, masih SMP. Nun sewu maaf hamil di luar nikah, babaran dewek teng kene toilet supermarket teng mall. Dan ternyata jenenge toilet supermarket kan mung ambane paling 1x1 meter, ngentut be suarane mantul. Kuwi nggantun babaran. Ternyata babarannya normal, jur bayinya langsung dibuang teng tong sampah. Dheweke niki gadis 15 tahun jan ngangge celana jeans niku, ngangge kotok jeans dinggo malih dheweke mlaku dan antuke lungan niku seperti tidak terjadi apa-apa. Bisane kula ngertos niku karena polisi pun olah TKP lewat CCTV dan jebule sing menemukan bayi teng tong sampah niku cleaning service tukang bersih-bersih, malah bayine sudah dalam keadaan digrumut semut. Dibeto teng puskesmas, dibeto IGD, pancen niku bayine pun keadaane darurat sangat, tapi jebule ternyata sehat waras selamat niku. Dan ternyata sing olah TKP gini ku Pak Polisi menyatakan memang sing buang adalah gadis usia 15 tahun hamil di luar nikah, babaran dewek dibuang tongtang sampah. Bahkan nyong ikut melihat dengan mata kepalaku sendiri pas aku nonton TV berita patroli. Tapi kan nyong orang aku sih mau nyobain meru nganggu mataku dewek kan nyurang apus ibu. Lah sing kulo heranaken 15 tahun
kok ngerti-ngerti nih cara gue ngelebok kena gue monyong sing wis mbojo bewingi urung dadi nah kok nganti HPL babaran normal jan tanpa dibantu alat medis orang ana sing rewangi iki sing dingendikaken Imam Al-Ghazali, perempuan yang hamil di luar nikah kok keneng apa babarane kepenak? Kepenak niku bukan berarti orang rasa kena sakit. Kepenak niku ora direwangi sapa-sapa kok nggone metu begitu saja kepenak karena ternyata ngendikane Imam Al-Ghazali justru nggone ora kerasa ora lara. Gone kepenake babaran ibu yang melahirkan di luar nikah niku adalah azab hukuman saking asane Gusti Allah dados mboten ngraosaken menjadi seorang ibu. Mulane rata-rata nger wong kok hamil di luar nikah babaran terus bayine langsung dibuang tidak ada rasa melas. Mboten nonton rasa iba karena memang niku hukuman saking asane Gusti Allah. Nauzubillahi min. Berarti saking cerita niki bu jaga anak lanang jaga anak wadon pada-pada angele nggih mboten lah padahal anak niki rejeki titipan bahkan ketika lagi hamile metune mawon diarep-arep pancen bayi menungsa niku bayi sing istimewa saking istimewane mawon ketika ngawan sasi mitung sasi didamelaken acara sak kata-katae diwaosaken Quran diwaosaken sholawat ora ketinggalan zikir karena memang bayi menungso niku istimewa sampai-sampai ketika istrinya hamil suaminya sak pola tingkahe kudu dijaga sebab teng tafsir sawi dipun riwayataken biyen bapake Fir'aun ternyata namanya Mus'ab. Saya ulang, bapaknya Fir'aun namanya Mus'ab. Mus, istrinya Mus'ab ternyata wong wadon. Ya lah, kini lagi ngecek jenengan, ngantuk apa ora? Soalnya angger ngantuk senajan nikmat, tapi kan wong ngantuk kebangeten. Wong shotingane bisa pirang-pirang ngantuk mlebu YouTube repot jenengan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Mungkin ngerti jenengan. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Pinter paham. Ternyata istrinya Mus'ab nganti puluhan tahun ora meteng-meteng. Mus'ab dhewek kene ku bapake Firaun jebule wong sugih peternak sapi sapine jumlahe atusan ekor dan ternyata gara-gara istrinya enggak kunjung hamil Mus'ab niki anggerana wong meteng mesti dirasani jan sengit banget karo wong meteng gara-gara bojo wadon ra meteng-meteng ana wong meteng liwat dirasani wong wadon meteng bae. Wingi nembe babare meteng maning. Ki ciri-ciri anggere wong wadon metengan balangi sempak tok meteng ki wong. Jan saben-saben niku nek ana wong meteng liwat dirasani. Bahkan gone dengki ora mung karo wong wadon meteng. Anak kewan meteng mesti didolimi, digebuki, dipateni. Bahkan sapine dheweke meteng kan kudune normale wong pikirane waras. Sapine meteng kudune seneng. Lah sapine meteng diamuki karo Mus'ab. Buat-buat sampai-sampai karo ngucap sapi meteng bae. Lagi maji karo ora meteng-meteng. Oklalen. Nyong bar-babaran jere kon ngadeke sing jejeg. Kelalen bae kena aku. Nyong diomongin nang biunge nyong. Barbabaran jagong ya sing lenceng, ngadeg ya sing jejeg. Mulane kula niki nyuwun kursi pancen ben nggone jagong mandan jejeg. Soale jere angger nganti jagonge sikile nekuk dan lain sebagainya, kok anti varises, turu isuk ya ora ulih. Biung kandung nek biung mertua malah turu gak isuk ora babak.
sing penting bathuke wis dipilih si. Nyung wingi bali maring Cilacap, bingung ngomong. Kowe pada-pada bayine ora bisa timong, barbabaran aja nginum dawet. Lah, kaya napa sih, Mak? Nek nginum dawet mbok nganti bayine sawan ombak. Kok saged? Lah, santene mentah, dawete ketan. Yo rapik, dadi sewetara ngagi nifas barbabaran aja nginum dawet. Terus aja mangan jeroan. Kula nggih manut mawon yang biyunge sing ngendikan nggih kula manggut-manggut. Siji maning pada-pada bayine ora gelem timong, baja mangan timun. Lah ki napa sih? Angger mangan timun mengko bayine mencret. Oh kados niku, Mak. Lah nyong kelalen wingi bar mangan ayam goreng ana lalapan timun. Mangan nyong takon karo bojoku, Mas mencret ta pura? Nyong dadi batin iki pada-pada bayine wis ranana tetep statusene ibu menyusui. Wis tekan kono tok rasa lanjut. Niki tekan apa ya? Oh ya, sapi meteng bae. Mun karo jejeg yangil ya. Jebule Mus'ab gone ngantemi ngamuki sapi meteng, Gusti Allah maring rahmat karo sapine, jebule sapine bisa ngomong kaya dene menungsa. Sapine ngucap, "Eh, Mus'ab, kok melu heh." Saking kagete ya Bu ya. Kene nggone babaran wis 8 dina ya ngedene mandan rose iki wis. Melu kaget, "Eh, Mus'ab, iya nyong pancen sapi, iya nyong sakder mo kewan, tapi dina ki nyong gone meteng diamuki karo santen ikhlas aku gone didolimi, maka Gusti Allah maringi rahmat aku bisa ngomong kaya dene sampean, maka dina ki nyong ucap ngesuk bojomu tetep bisa meteng." Sapi ini ngucap ngaten Bu, "Nyong donga tetep ngesuk bojomu bisa meteng." Duh Mus'ab, tapi anakmu sing dikandung nang bojomu terbuat dari sudut pojokane geni neraka. Begitu kata sapi yang disampaikan oleh Mumpuni. Ki ben jelas, penjenan bisa betak nang di Mumpuni di sapi. Pun aja guyur disit ku ya. Ki marakna wetenge dadi melu ngedin. Sip. Salawatan di situ ya Bu ya. Ten gone ngeten ora terlalu. Matur nuwun sanget. Niki jan ngenteni sampai jam 1 dalu. Ikhlas. Subhanallah. Duduk lemprakan ngeten niki nggih ikhlas. Masya Allah, muga-muga ganjarane swarga. Nang alam dunya sing uripe barokah, sing padha ahli ibadah. Shalawat ala Nabi Muhammad. Lamon menungso dicoba kelawan kesenangan lan kemewahan, uripe sarwa kecukupan, kepinginane keturutan. Dheweke ngomong kanthi gampang, iki kanugrahane Pangeran. Dheweke ngomong kanthi gampang, iki kanugrahane Pangeran. Salatullah, salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Rasulillah, wa
Muhammad. Masya Allah, niki grup Rebana seragame anyar niki. Masya Allah, niki luar biasa ngiringi mangke sampai jam setunggal subuh. Niki karena semangat Rebana dari mana? Oh dari mriki, subhanallah. Nemu bahasa anyar dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Niki karena semangat saya sawer dulu monggo. Sami-sami, masya Allah. Anje matur nuwun ibu. Kula sumerep jan gelange jan ya Allah. Gelange Rebana iki jan nganti tekan kelek kabeh ya Allah. Bos jambu kristal, jambu citra. Gini ki bos-bos jambu kabeh. Subhanallah, muga-muga tambah sholawat, tambah mahabbah. Tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Gini salaman nerima amplop. Rasa repot-repot tapi ditampani. Lo seneng nyawer santri ketimbang nyawer biduan. Eh, niki santri nggih? Nggih, santri-santri lansia. Derek seneng ketimbang malah ngrasani tanggane senam ora karu-karuan, ya mending nabi Rebana kan tambah selawat nggih, Bu nggih. Mudah-mudahan nambahin mahabbah, nambahin syafa'ah. Allahumma. Lanjut. Sapi met. Niki cerita kowe mau. Jebule sapine ngucap, "Ya, ngesuk bojomu bisa meteng, tapi anakmu terbuat dari sudut pojoke neraka." Apa jawabe Mus'ab bapake Firaun? Bapake Firaun ngene jawab, "Ya ora apa-apa, sekang pojoke neraka sing penting bojoku meteng." Pancen dasare wong ngeyel nyengitine karu-karuan. Jan semengit banget pancen gue. Ternyata Mus'ab bareng tekan ngomah perusing madon ngapunten syahwatnya keluar. Ya maaf-maaf niki non sewu, angger kita kan belajar Fatul Izar, kirane non sewu kepingin di anak soleh-soleh kaya dina setu dina ahad prei disit libur. Wahahaha kidwe resep kok. Nek jenengan pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin dinapa bae silakan. Sing penting dinatasrek ora usah. Nah, tapi nek kanggo model nyongke sing nembe 6 bulan bojo, esih kepingin banget duwe anak malam setu malam ahad ya preindisit. Lah tapi kan bapake Firaun si Mus'ab ki wong ora beriman. Dinapa pira mikir mbok tengari beduk lingsir sing agi jenenge kepingin langsung celingkrik bae gue. Jenyong bareng payu rapi kayak gimana dan cerdas mancen. Ini nemu bahasa kengendian celingkrik bareng. Nah iya kok dan bareng payu rapi jadi cerdas nih ibu camat. Dan ternyata Mus'ab bersama istrinya setelah melakukan anu. Lah niki ketimbang celingkrik kan vulgar, terlalu kasar, tapi ngangge bahasa ambigu. Ketika Mus'ab setelah melakukan anu bersama istrinya, beberapa bulan kemudian istri Mus'ab temenan bisa meteng. Ning jebule nggone meteng, nembe umur 8 wulan, jebule Mus'ab bapake Fir'aun terlanjur mati alias mo. Nane bapake Firaun modar ora apa-apa. Jebule akhirnya istrinya melahirkan tanpa didampingi suami, lahir bayi lanang jenis kelamine nikulah cikal bakal Firaun. Tapi ngapunten sing maringi asma karo Firaun niku memang ibune, tapi nama aslinya Firaun bukan Firaun, tapi ibune maringi asma namanya Walid. Go anake lanang. Jadi nama asli Firaun niku Walid. Jebule Walid niki kena kana sumpahe sapi gara-gara kelakuane bapake. Pancen perkembangannya niku tidak sesuai bayi seumurane. Liane bayi nembe belajar mbrangkang dek wis mlayu ke benjagung kerungkang-ungkang. Liane belajar mangan gedang dek wis mangan sembarang. Dan ternyata nakale niku jan ora umume menungsa nggon nakal. Biyunge dhewek niku sampe ngeluh karo kelakuane anake dek niku Walid. Ana utang rokok tretep-tretep nang warung-warung murah disarutang-sarutang. Wong lanang kene nasi kaya kowe. Ana.
Lah kowe mungkin sedulure Walid kowe. Karena Walid kene wulid. Ana ayame tanggane sambar entuk ilang kabeh. Wong-wong sing kelangan entuk, kelangan bebek mesti njaluk tempe maring bapak anu maring mamake Walid kowe mau. Akhire mamake Walid ngucap, "Walid, Walid, jenengmu ki apik, Lid. Ning kok kelakuanmu ora kaya jenengmu. Nyong ngisin karo tangga teparo, Lid. Ana pirang-pirang banyak ilang gone golek njaluk tempe ngene. Utang rokok pating tretep-tretep dina-dina mung nyarutangi utangmu. Tok, Lid. Bok ya kelakune sing mandan bener setitik lah. Nyong ngisin gone dadi biung." Apa jawabane Walid? "Mak, ora usah urusan karo urusane nyong. Ana aunul syahwati. Nyong bisa ngatur nafsu nyong dhewek, ora usah ikut campur." "Oh, diomongi lambe setu manggeri Semerang kowe. Diomongi angel ya. Angger kaya carane ora tak panggil Walid maning kowe, tak panggil Aun sekalian. Wis kenang sumpahe sapi, kenang weleke biung. Inilah yang ngger ceramah pada-pada wong apa kowe seneng nyong. Kowe tekan kanang kan ora ngerti welek, Bu." Karena menyenang temanggung be aki menyesuaikan jebule nang temanggung ki bahasa warna-warna banget. Nyong jaluk dikoletna jipang ring bojoku bareng nyong jaluk ditukuna jipang tekan ngomah bentuke welok. Jebule nang temanggung welok utawi labu siam nyebute jipang. Nyong jaluk ditona jipang kaya anu ketan apa brondong. Tak sasara mriki napa? Jipang. Iya jipang kuwe. Nyong jaluk tona jipang tekane welok. Mulane angger ngaji karo pada-pada wong apa kaya iki seneng banget rasane kaya ngaji karo tanggane dhewek soalé Bu. Ya serapa pemikir tekan apa ya. Iya, kenang sumpahe sapi, kenang weleke biung. Tit. Ora ketmu. Kewan apa jenenge mlebu ring cangkem. Saranggen kula ureng-ureng Bu. Cara mriki? Cami. Lai upantesan kira pinggir sawah jebulane nambe panen wingi pantesan urang-urang nang dhuwur mbun-mbunan kabeh iki ulampune peting tretep pirang wat bae iki. Ya Allah, pantesan nembe ngucap nembe ngomong wis mlebu maning urang-urang. Mugi selawatan yen mlebu maning. Ya ya serapapa dadi esuk nang akhirat niki nganti urang-urang malah gone ngaji kaya piknik tamasya niku nang pinggir sawah. Ya nggawa kursi dhewek kang omahe bapakke. Insyaallah niku kursi sing dilenggahi nganti urang-urang sing dalu menika nderek ngaos teng akhirat ngesuk kanggo seksi. Mudah-mudahan ngenjang kene mlebet swarga karbatil khatif kaya kilat nyamber leber nganti tekan swarga Allahumma. Bocah diomongi angel lambe setu manggeri Semerang. Angger kae kowe carane tak panggil Walid maning tak undang Aun kowe. Sing akhire ternyata nikilah dados pelajaran bagi kita tiang sepuh. Jenenge bocah nakal niku ajare bocah Bu. Ning senakal-nakale anak aja sampe ibune ngendikan awon ngucap elek karo putrane. Soale tenggene kitab Adzkarun Nawawi dijelasaken kufur niku dibagi dua. Yang pertama, kufur melalaikan nikmat Allah dengan cara ditinggal sedo nang sanak family tapi nggone nangis ora sadar diri. Kan kadang ana maaf-maaf ditinggal sedo tapi nggone nangis niku ngono iki pancing buat cukur bengok-bengok. Ya nek gue nganggo tenaga suara teng telak mriki
nek ceramah nganggo suara perut. Dadi dibagi-bagi padha berak-berak mune ngeden tenagane nyung isih akeh. Ya padha padha nembe babaran ki murbote sih padha kenceng ki nyung. Niku lah sing diwastani kufur melalaikan nikmat Allah. Sedo nangis meraung-raung nganti enggak sadar diri. Nangis niku wajar. Wong Kanjeng Nabi ketika ditilar sedo kali putrane nggih niku salah satunggal Sayyid Ibrahim. Mon Kanjeng Nabi niku netesaken eluh. Dados menawi ditinggal sedo baik sanak family apalagi orang-orang yang disayang, nangis niku wajare menungso. Tapi sing boten pareng adalah nangis meraung-raung sampai enggak sadar diri. Jare kitab Adzkarun Nawawi niku termasuk kufur melalaikan nikmate Gusti. Yang kedua, kufur jare kitab Adzkarun Nawawi melalaikan nikmat Allah dengan cara ngelek-elek nasab, menjelek-jelekan keturunan. Sering kita wong tua ora sadar arep ngalem anake dhewek tapi kebablasan. Iya Allah, bocah kayu banget ya, anake sapa? Apa kelalen gone gawe? Ngunakake dhewek anake sapa? Ana sing parah. Oh, bocah pelit kumet persis kaya mbahmu. Ya turunan kepira ku nurun-nurun mbahe. Nek pelit ku jere mirip mbahe. Niki sing enggak sadar tapi sering kejadian teng masyarakat niku termasuk kufur, elek-elek keturunan. Ana maning sing lebih parah. Oh, bocah angel omong-omongane, dasar anak set. Sing setan sapa? Kuatire pas ibune ngucap elek, ana malaikat liwat. Ana wali liwat melu ngamini, kan melas bocahe. Apa malin jenang seorang ibu dong anggih putane bi langsung tembus langit itu mulane ketika anak nakal niku wajar ning tiang sepuh nggone ngelingaken nganggo basa sing alus bok jengkel kaya ngapa untune gatik sing penting ngucape apik bocah soleh bocah bagus bocah pinter nginjing dados presiden nggih untune gatik ora masalah. Sing penting ngedongane ndonga apik. Mulane akhire walid niki semakin menjadi-jadi nakalnya kena sumpah sapi mergo kelakuane bapake. Kenang weleke biung mergo nakale si walid, sing akhire walid niki menang judi dina-dina togel ya masang apa? Ya masang togel iki miki. Ya judi slot barangan. Ya slot jaman min ora ngerti bentuke kaya ngapa. Sampai-sampai piyambake menang judi nganti sugih dadi raja, piyambake lewi-lewi ora tau mriyang dadi walid niki Firaun kawit alit nganti tekan tuane blas mboten nate mriyang. Tek jenengan kok lembe kudanen pilek niku wajar berarti menungsa. Atau jenengan nuwun sewu diuji penyakit diabetes, stroke, jantung koroner dan lain sebagainya wajar berarti menungsa. Tapi nek ana wong kok nganti ora tau mriyang babar blas, jangan-jangan iki turunane Firaun nggih, Bu. Walid iki enggak pernah sakit. Sing akhirnya bisa tambah sugi dadi raja ora tau mriyang, akhirnya dheweke sombong sehingga merubah namanya dari Walid menjadi Firaun. Fir artine mlayu, aun niku artine syahwat. Jadi Firaun adalah wong sing seneng nguber nafsu ning syahwat, wong sing seneng nuruti syahwat. Sing akhire Firaun mati tekan seprene. Ora urip maning. Ya ben jelas. Saking asore diasoraken derajate teng Gusti Allah gara-garane Firaun iki wis ngeyel. Diparingi hidayah mohon mental sing akhirnya mati pun dengan keadaan sing amat sangat asor derajate na'udzubillahi min. Ternyata bayi lahir wis kawit saking kandungan benggone didongak-dongakna luar biasa. Bareng lahir bib bentuke paling sempurna. Ya diparingi asma, dipotong rambutnya, diakikoh. Akikoh niku artinya nebus lare teng jero gaden. Dadi anggere ana menungsa kok ngapunten
dereng diakiko berarti esih nang sak jroning gaden. Disembelihkan hewan akikoh geniku bayi wadon weduse setung. Nyongkro direwangi kader jawab nggal tok pe pelit. Ulang. Jawabane ya. Ulang. Orang anak bayi istimewane kehi bayi menungsa lahir be diparingi asma dipotong rambutnya disembelihkan akikoh bayi wadon weduse setung bayi lanang weduse kal wingi ana sing gegoh nanggone nyong wis bujang nanti brengosen nembe diakikoh tanggane ngucap wis brengosen ngisor dhuwur nembe diakikoh sia-sia nggone akikoh orang anak barang sia-sia. Islam ngontenaken namanya syariat bukan untuk ngerepoti menungsa. Syariat niku justru nggong gampang nang menungsa golek ridone Gusti. Nyong ceramah serius banget ye. Ngapa menang gralis saya jeleng kirut kiki? Serius banget ye. Nek anak bayi lahir umure nuwun sewu kok ternyata pitung dina wong tuane dereng saged nyembelihaken akikoh nganti dina ke-14 dina keselikur pun dereng saged tumbas hewan akikoh maka ketika ngesuk wis bujang prawan kok bisa kerja dewek ulih duit dewek piyambake kok tuku wedhus ngomong akikoh niku kekaeh tetep sah tetep diatasnamakan wong tua sing mengakikoh anak go nebus bocah nang sajroning gaden sampai-sampai niki maaf bayine wis lahir ternyata urung pitung dina kok sedo wong tuane berada sugih mampu kok tetep niku bayi sing pun sedo dipun akikoh niku ngesuk nang akhirat pahalane akikoh berubah dadi syafaat pitulungan go wong tuane nganti nun sewu bayine lahir lanang kan weduse kalih kok ternyata saking orang duane wong tuane nembe bisa tuku wedhus siji pun sembelih ge akikoh niku sah sae dengan cara wedhus berikutnya nyelengi maning go tuku nang taun ngarep artinya nggone kekah dicicil dinopo dicicil nun sewu Pak Kyai niki jan anu anake kula niki pancen kagung tapi niki kula nggone dadi petani jambu citra ngumpul-ngumpulaken bisa ketumbas wedhus setunggal niki mangke punujutaken kalian masyarakat insyaallah mendo ingkang setunggal malih tahun ngajeng Pak Kyai pake ngendikan ora papa niku pun sae sangat mangke kula sampaikaken teng masyarakat niki nggone kekah dicicil dinapa niku sah Bu saking begitu fleksibel Islam mboten wonten Islam niku ngeboti hambanya umate kon pada susah ibadah kontene syariat gampilaken supaya kita gampil golet ridone Gusti orang nana bayi istimewa nekai bayi menungsa lahir beti sembelena kewan akikoh dalam rangka nebus tang sajroning gaden nyora pernah berwana tumon sempe lahir dikekah orang nana masa jeruk makan jeruk tapi ternyata bareng wis gede nangapan didik anak wangil banget padahal dengan dika akan lakot kholaknal insana fi ahsani takwim kita lahir bentuknya sempurna nangapan didik anak menungsa angel deneng anak ayam jenenge cet anak ayam jenenge Kong. Ki kembangan kowe Jawa Tengah planet ngendi jenengan? Nyo nembe krungu anak pitik jenenge anak pitik, anak ayam jenenge pitik. Anak ayam jenenge Utuk Yusartina. Apa? Sik ge ana sing ngeyel maning sebelah kene.
lagi melaku bangel kayak gini, gue jeluk parani Rika ya. Niki tak pengen ngerti. Ayam niku bahasa Indonesia. Anak ayam dalam bahasa Indonesia namanya ciak. Bahasa Jawane ayam kue pitik. Anak pitik jenenge udruk. Kayak gue tanggane Yusartina. Nek mangkene anak ayam jenenge apa? Nembe babaran ora kono. Ora oleh ngeden-ngeden kinyo nahan nahan temenanan kinyo. Jan cara kembangan anak ayam jenenge pitik. Setke wong Jawa aja ilang jawane. Anak dara jenenge piyik, anak sapi jenenge ped, anak kebo jenenge gud, anak cecek jenenge sawi. Sawiyah Sartina. Anak cecek jenenge sawi. Anak entok jenenge mer. Anak ayam jenenge selesai mikir gelem tak letakin nang nyung. Jan sit bucamat niki kula ditengahi ben ora padu karo jamaah. Ki nembe ana ki. Pengajian jamaah melepadu karo kiyaine. Ki nembe ana ki. Tit bucamat. Bucamat asli pundi bucamat? Buka teja niki ki. Bucamat asli buka teja. Bucamat. Anak ayam jenenge nopo? Aduh. Ika yakin ini dadi camat-camat comot ge. Wonten sing lagi nyepeng HP mboten? Ah, Bu vokalis, Bu vokalis. Anu, wonten internet kuotane wonten? Mboten ngangge WiFi kan? Ngangge internet. Bu, teng internet dipadosi. Jenengan ngetik tek oh, HP-ne jenengan kok diperintah malah perintah. Njaluk tulung nyo. Ki ngene ngaji nganti jam 1 bengi ki ya. Urusan pitik keruduk ya Bu, nah niki teng Google. Nah ditunjuk niku ditunjuk. Anak ayam arane nopo? Engko disit patak pitik. Nah, engko ngene ngetik tuk siji nganggo centik sih Bu ya. Ya sabar. Nih. Anak ayam. Anak ayam kon piyik maning. Bu camat direwangi pun cit yang orang ngandel kodi cit nanti yeh muasa kon piik tulisannya diganti nganti di garis bawah kayak gitu. Anak ayam disebut ciak dalam bahasa Sunda, dalam bahasa Jawa kutuk. Genah-genah kayak kiko pitik nih, nyata boleh nama nih. Pripun, gara-gara pitik nembe lahir napa? Jenenge ayam orang nasi lahir ngendok Bu. Ya wis, iki nyong tak manut, mau kembangan, mau siap bayarinya mau kembangan. Anak ayam jenenge pitik. Sumur-umurnya nembe krungu ki jan yakin mung kembangan tok modele planete beda dewek pancen. Serapapalah ki kenang go gambaran. Anak ayam jenenge pitik. Ibu ayam ngajari pitik koreh. Nah, tahu koreh enggak? Koreh kue ayam golet remis, ayam golet pangan jenenge koreh. Cara kene? Koreh. Ah, si pada ge. Alhamdulillah ya Allah. Ora sida nganti jam 1 yang gere guys, mandana normal ge normal. Anak ayam jenenge pitik. Ibu ayam ngajari pitik koreh. Pitik diajari koreh sepisan ngesuk pinter koreh dewek. Nggih mboten? Entog ngajari meri berenang, diajari sepisan ngesuk meri berenang dewek. Leres. Dara
ngajari piyik mabur sepisan, ngesuk bisa mabur dewek, betul. Tapi nang apa didik anak kok ora sekali langsung dadi soale nek anak ndok ayam ora anak ndok menungsa. Anak angel ngene mletek. Didik anak niku Masya Allah apa mali jaman niki Bu. Anak gen Z, anak gen Alpha mumpuni kelahiran 95 be disebut menungsa milenial. Nek jenengan kelahiran 80, 70 wis manusia purba kala kowe. Lan didik bocah jaman seniki wong tua padha kewonan lakon. Maaf-maaf niki. Jere ora kena dibanding-banding nak, tapi nek bedane ado banget. Biyen jenengan ketika dadi bocah diploroki sepisan nang bingung lenggune wedine luar biasa. Leres. Lah bocah jaman seniki dipliriki malah gri mendeliki. Arep kepriye jajal? Padahal mien didik anak nganggo bahasa isyarat tok pendiki paman ini di kamerane ya tinggi ini di anu operator boten operator ya pindangane nah kiki ini pakai oke nih kene biye didik anak nganggo bahasa isyarat ketika ibune kok gawa putrane nang kondanganan kok bocah nganti nun sewu utawa mertamu kok nganti munggah-munggah maring sofa be mendelik tok sekai mendelik apa lagi nyong ora ya kayak gila resikone dadi wong ayu mendelik bare medeni mien dipendeliki bocah wis medene luar biasa. Lah bocah jaman seniki dipendeliki malah balik meloroki. Ketika seorang bapak mendidik anak nganggo bahasa keras setidik, dikerasi bocah jaman sengen, "Aceki gue." Bocah langsung manut. Dinaki anak seorang bapak kok nganggo nada keras setidik, "Aceki gue." Bocah yang jawab, "Ayah jahat." Ayah udah gak kayak dulu. Ayah udah gak sayang sama aku. Bocah langsung gawe surat mangkat minggat. Mentale bocah jaman seniki jare ora kena dibanding-bandingan karo jaman biyen, tapi nah bedane ado banget. Biyen ketika seorang ibu cerita utawi mbah-mbah biyen kok cerita karo anak masalah pendidikan, bocah ngurungokna kanthi gemati. Kan kadang biyen wong jaman biyen cerita karo putu, "Walah bocah keh yang ngomong dirungokna kan. Biyen ke wong tuamu sekolah boro-boro nganggo klambi seragam. Lah kowe sekolah nang MI Makarif Pembangan. Sekolah mbok seragame dina-dina ganti. Senin Selasa abang putih. Rebo kemis identitas. Cuma satu kelambine pramuka. Wis enak kelambi olahraga. Mbiyen ki biyungmu sekolah boro-boro nganggo kelambi seragam. Wong kelambine abang putih be kena nggo seminggu. Senin Selasa abang putih. Rebo kemis abang putih. Cuma satu abang putih. Wis sekolah sepatu rung bodol wis ganti lebih umuke boro-boro nganggo sepatu. Wong sikil dibuntel kresek be seneng banget kok. Iki bocah jaman biyen diceritani kaya kuwi terus mikir, "Oh, berarti nyong sekolah wis kepenak. Ya gari nyong kepriwe nggone sekolah ki? Ben ngajine pinter ya sekolah e bener." Lah bocah jaman seniki ketika bapake cerita jaman biyen, "Wala cah, kok rasa mikir biaya. Sekolah gari mangkat. Ke bapakmu nggone dina-dina dadi tukang daud. Sira kanggo sikil-sikil kanggo sira-sira meme gegeratus keringet kanggo ngempani kowe. Nyekolah anak kowe. Mane sekolahe sing pinter, ngajine sing pinter. Ke bapakmu sing nyambut gawe, nggo mbiayani kowe sekolah." Bocah jawab, "Ih, itu kan emang udah kewajiban orang tua, ayah."
jajal arep kepremaning wong tua zaman sriki didik anak. Diki kita hari ini sedang dihadapkan oleh hal demikian. Mulane ketika ana wong tua nitipaken putrane teng sekolah, teng madrasah, teng pesantren, jangan mengharapkan anak niku pinter. Tapi ketika wong tuane didik putra-putri dengan cara nitipaken tenggene sekolah madrasah, jenengan niataken kanggo gugurakan kewajiban geniku sebagai orang tua yang baik, mboten usah nuntut sing werni-werni. Soalnya ngapunten, bocah nakal sing disalahna gurune, bocah bodoh sing disalahna gurune. Bareng ketika gurune jaman sengin non sewu nganggone tuding, bisa tuding mboten, kuku dawa setitik be langsung seblok nganggo tuding ngebu nge. Lah jaman seni kena bocah seblok nganggo tudingnya gurune nang jerok rangkeng. Gaji ora sepira. Lah gue Pak Kepala MI Kembangan Al Ustad Nasrullah sarung be nanti ngepir linting mentul-mentul kayak sok beker motor. Dina niki mawon karena bersanding dengan Bu Camat nganggone jas kayak pengantin sunat. Sarung be nanti ngepir ngelinting mentul-mentul kesok beker motor. Anjeh sugeng rawuh akhinal kiram Rama Ki Haji Ma'ruf Salim. Monggo-monggo yai alhamdulillah niki derek tingah raweh piyayi alim niku ndadosaken tingahing manah. Kula seneng menawi akhinal kiram Rama Ki Haji Ma'ruf Salim caket hadir, berarti tandane nyong dilemeni ngudun. Nuhun kiai. Monggo-monggo yai alhamdulillah derek tingah dalu menika pengawasan pun rawuh kalian sedaya para masyayikh, insyaallah amberkahi pengawasan dinten menika. Amin Allahumma amin. Nggih monggo-monggo pinarak yai niki pun sekedap malih tugase kula cekapan niki. Jan pengertosan sangat menawi Pak Kiai niku jan ngertian bae karo wong nembe babaran nggih. Monggo-monggo pinarak yai. Alhamdulillah. Kenapa Pak Babin, Pak Babin Kamtibmas, Babinsa? Nggih, tambah kursi. Oh, aman. Nggih. Menawi Bu Camat menika wayahipun Mbah Yai. Aman, mboten menapa Mbah Yai. Nggih, nuwun sewu. Niki kula radi nyeradun niki ngapunten ingkang kathah. Nuwun sewu Yai, wau masyarakat pun kesepakatan ngendikane ngaose sampai jam setunggal dalu Kiai nggih. Dados insyaallah mangke doa penutup setengah kali Kiai. Wong wau mawon Kepala MI Ma'arif NU 1 Kembangan Pak Ustadz Nasrullah niku sampai mboten pidato sambutan Kiai. Kale wau panci Bu Camat sampun rawuh dan bijaksananya Pak Nasrullah ngendikan kula rasa nyambut Mbak Mumpuni. Sing penting Bu Camat pun mewakili karena kami nggadahi MI niki nyuwun dibantu kali pemerintah. Ugi nyuwun disengkuyung kalian para masyayikh karena nuwun sewu hari ini bocah mboten didhasari agama uripe sembrono. Ngapunten niki maaf-maaf. Lagi wis dididik agama be kadang-kadang ngucul. Dan niku nuwun sewu kula pernah kula ningali TikTok bocah wadon nganggo jilbab jan sirahe dikerudungi tapi jan ngapunten dadane pating penjoto nggone joget karo mlentek-mlentek nang barang sing ora pedak. Nah niki kan wis dididik agama basic kadang gelem ucul. Apa maning mboten dididik agama? Hari ini nek meriksani berita kan gegirisi banget. Nek mboten kabar nun sewu pembunuhan, nggih kabar ruda peksa, nggih Pak Babin Kamtibmas. Mboten namung teng kutha-kutha. Can iki teng desa-desa nggih kudu ngati-ati kali waspada. Ingi teng Palembang. Kejadian ada seorang anak gadis 13 tahun usianya ternyata menolak cinta temannya umur 12 tahun. Tesi cilik-cilik banget, Bu. Dan ternyata karena cintanya ditolak, anak laki-laki umur 12 tahun ini merasa tersinggung.
akhirnya ngajak bocah wadon 13 tahun ini jalan-jalan terus dibetot teng kuburan Cina. Dan ternyata teng kuburan Cina ada laki-laki umur 12 tahun sampai 18 tahun bocah papat ngerudap peksa niku bocah wadon umur 13 tahun ampun dian maaf dibunuh jur jasadnya digeletakakan tenggene kuburan Cina. Maaf sampai detik hari ini orang tua korban gadis umur 13 tahun niku sedang mencari keadilan karena ternyata usia 12 tahun sang pelaku tidak bisa dipenjarakan karena terbentuk dengan undang-undang di bawah umur. Maaf nih, 12 tahun jagrage jagrat bocah tapi kan otak kriminal, orang kriminal kepriwe yang seniki HP bocah cilik bebisan download video-video sing ora pantes. Niki Indonesia hari ini mpun canggih tapi dereng saged bener-bener nyapaken kemajuan gara-gara canggih zaman. Malah nun sewu bisane kewenangan niku pelakune umur 12 tahun karena ternyata pas tenggene viral penemuan korban cah gadis 13 tahun teng kuburan Cina, pelaku kesoting. Jebule pas kesoting karo guyang-guyu. Padahal tengah jenge korban ini niku. Maaf. Niki kan jangankan jenengan, setan meruh kejadian niku be setane gede-gede niku, Bu. Nyung krungu kabar ki ngesuk Januari 2020 setan arep pensiun gasik. Ora pensiun gasik kepriwe? Wong seniki menungsane malah lebih biadab ketimbang setan. Seniki menungsane lebih sadis ketimbang setan. Tina udzul min dalik sumana udzu bila min dalik. Tenggene Mertoyudan Magelang satu tahun kapengker. Ada anak yang maaf saya cerita tidak untuk ditiru, tapi untuk pelajaran sesarengan. Ada seorang anak kandung tega menghabisi nyawa ayah, ibu dan kakak perempuannya dengan cara diracun. Dan ternyata selama interogasi teng tim psikis jebule bocah sing sampai menghilangkan nyawa orang tuanya selama membunuh ibunya jare kena bisikane setan. Nyung padeluru pernah macan riwayat hadis keterangan ada anak setan tega membunuh ibu setan ora ana. Ya pantas bae setan repensiun gasik. Wingi pas lagi jamane Cilacap gempa, gene ku namanya megatrust, Bu. Terus gempa bumi teng palunge laut menyebabkan ombak tinggi, pas dilalabar gempa ombake tinggi nang doplang Adipala, tiang hajatan barang gawe nanggap ebek. Ibu tahu ebek enggak? Udah lumping jaran kepang sing numpak ebek niku kerasukan setan, mangan beling, terus nginum degan. Wisana degane iki nang kene iki. Dadi jantur jare kerasukan setan bisa jalan di atas bara api, jare ngaku nek gara-gara kerasukan. Lha pas lagi mendem jam 4 bar asar kan lagi ditabuhi kuwi pong deng pong bur pong deng pong bur pong deng pong bur. Anak gempa bumi ora kerasa. Lah kepriap keras lagi karo mendem tabuih maning. Lah pas bar ombak gede lebar gempa bumi ana nelayan karo tukang deres mlayu-mlayu saking arah pantai selatan mari ngalor mlayune karo bengok-bengok tsunami. Tsunami. Lah ebek sing lagi mendem lu mlayu. Lah jare mendem kerasukan setan. Lah krungu tsunami kuwi bege mlayu. Berarti setan wedi karo tsunami. Pantesan setan repensiun gasik kenang fitnah terus. Wingi teng Padang Pariaman, jenengan mungkin derek meriksani beritane. Ada anak gadis usia 18 tahun. Kawit cilik nganti tekan SMA berprestasi tapi karena biunge randa wong ora duwe akhirnya dodol gorengan saking kepingin arep kuliah. Ternyata nek gorengane disade pas jam 4 sore lebar asar nganti tekan maghrib bali. Ternyata tanggal 8 September 2024 mangkat jam 4 sore nganti jam 8 bengi urung bali-bali biunge merga randa. Jaluk tulungan karo tangga teparoken digoleti niku bocah jebule bareng ketemu
Setelah dua hari onten tangan ingkang kekubur bareng diketuk digali jebule teng lebete niku bocah wis dalam keadaan tidak bernyawa, sikile ketekuk dalam tanpa keadaan ngora nganggo busana. Pelakuan langsung ketemu sinten tanggane dewek residivis ngapunten pelecehan bolak-balik teng penjara gara-gara kasus narkoba. Terus maaf kalau ada orang yang punya prinsip bahwa pakaian seksi tidak mempengaruhi pikiran kotor, salah kaprah. Wong pakaian seksi tetap mempengaruhi pikiran ngeres, Bu. Jenenge wong lanang ngapunten meriksani artis nganggo klambi seksi nang HP, karo kemlet srengi legiduh kowe. Lah kok ana model horek-horek nika? Sing sound system laku, sing jogetan bocah wadon nganggo rok mini blekan buri nyrempet silit buri blekan ngarep nyrempet silit ngarep. Wis kaya ki numpak motor metatrakan SMS, silite mletek separo. Ke Pak Lurah weruh pun ya kemlecer barang gue Pak Lurah. Ora ana kesempatan ngemek wong anu dudueke. Lah wong lanang bujangan kan weruh artis seksi, weruh tempolong be kepingin. Pingin nang Bali ngapunten. Nun sewu ana bocah bujang umur 20 tahun merudapek sapi rolas, sapi nganti digagai padha-padha di bolongan. Lah kok weruh secara langsung apa keping nemek kemlecer gue jane gara-gara wis kadung deleng video-video terlarang artis-artis nganggo klambi seksi telanjur pikirane melayang weruh ana wong wadon mlaku dhewekan walaupun nganggo jilbab tapi nang petengan sepi keadaane tanpa ada sing ngerti. Wong lanang merasa dheweke tenagane lebih kuat, akhirnya kita yang pakai jilbab saja enggak bersalah bisa jadi korban. Na'udzubillahi min. Jaga anak lanang, jaga anak wadon pada-pada angele kotor niliki tok be nyuniliki jam be diomong. Ya karo niliki ben ngerti kaya kue kaya yusartinah terniliki dokbe jaga nak lanang jaga nak wadon pada-pada angele. Dan nuwun sewu hari ini ontene madrosah adalah salah satu wadah ikhtiar kita wong tua, ya pendidikan formal ya pendidikan agama udune kembangan kene bangga duwe madrosah be tingkat niki lantai 2 mawon tesim bangun-bangun terus mulane kula di sewune titipan amanah dari panitia sebab amanah wajib saya sampaikan mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kami menunggu kedatangan Mbak Mumpuni sudah 2 tahun setengah kawit tanggaku meteng babaran nganti meteng maning ya nyong ngerti. Dan kami telah mendapat dukungan dari seluruh pihak masyarakat Kembangan bahwa untuk meneruskan pembangunan MI Ma'arif 01 Kembangan, duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kayak gue cuma kebablasan gue maca. Bu menawi jenengan diajak sedekah kinten-kinten ikhlas mboten? Niki bukan dipalak, ora ditodong, ora dijaluki, tapi diajak. Dan karena diajak kula nggih kudu melu sodako konyong diajak masa mumpuni ora sodako kok tersiar kabar jadi mumpuni Ustadzah Jarkoni bisa ngajar bisa ngelakuni kan repot. Lah kotak infake pun siap napa dereng niki sampun apun di kotake. Oh Mbak IPP jan ket mau ora persiapan ki nyune ceramah wis arep 2 jam ki. Lha nggih kula wau munggah kan jam 9 lebih seprapat ki jam 11 kurang seprapat. Kudu perhitungan, pengertian karo wong nembe babaran. Iki ngadeg ket moran jagung-jagung babar plodras, ana degan ora tekinum nang nyong. Dalam nginum di situ ya matur nuwun ya Allah pengertian banget. Ki anggar nginum ben ngajine suwe ya. Mriki Mbak IPP ampun isin-isin naik dulu teng panggung mriki. 1. Kersane niki kula sing sedekah terlebih dahulu. Niki klambi reng asistene kula sing badhe nyemplungaken duite. Walaupun asistene nyong sing nyemplungna duite tapi kan duite duite nyong. Jenengan ora pada salah paham,
Nek, nah, jenengan melu persiapan apa nih sing gelang yang ditekan selengen iki kowe? Kene keroncong karena lekeran. Masa lo gelang pengen ditekan kelek kali aline bisa keong-keong. Kalunge dawane tekan wudel. Masa sedekah 2000 kan isin karo wudele. 2000 disolasi maning. Jenengan pada persiapan mendung rogoh dompet. Gawa dompet apa mboten? Orang-orang gawa dompet. Utang karo sebelah ngesuk ketemu sarutang monggo niki Mbak IPP asisten iklos yang pulungaken. Nah monggo dimulai dari saya nun sewu menawi Mbah Yai mboten ditariki mboten masalah wong Mbah Yai dedikasinya kangge pendidikan agama nggih mestine kata nek lurae ora sodaku lah kebangetan bengkoke bisa benamban kok ya ora sodaku kan kebangetan. Sudah berapa periode Pak Kades? Lah baru satu ya Allah dari gering-geringnya kayaknya urung balik modal ke lurae. Nah gue mergawis entuk tambahan 2 tahun Pak Kades injunan kudu sodako Bu Camat non sewunyo yang ngerti gaji camat ora sepira sebulan kurpitung juta be kepotong cicilan karo tagihan tapi yang dadi camat kudu dadi mimpin mandu amanat monggo kotak infake persiapan sampun saking nginggil muter sinambi mocok solawat nggih Bu nggih niki sedekah mboten nggih ganti dana pengajian tapi mutlak nggih nerusaken pembangunan madrasah ngaten nggih salu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawat. Salam alaika,
Nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap keliling, sotakonya tetap berjalan, ngajine dilanjut kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia, saestu ngaturaken aging panuwun niki saestu kagem nglanjutaken pembangunan madrasah NU Ma'arif 1 Kembangan Pramila, fa insyaallah langsung semua digelontorkan dananya kangge nerasaken pembangunan. Janjinipun Gusti Allah kali panjenengan, masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli tumbulatin mi'atu habbah. Tiang sedekah niku digambaraken nandur wiji siji tukule pitu bareng tukul pitu setiap tangkai cabangnya 100, 100 ping pitu sama dengan 700. Terus ditambah janji Allah, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah nambah cuma pahala kangge piyai-piyai ingkang remen menggelontorkan dana kangge teng dalan sing diridhoni Gusti Allah. Fa insyaallah panjenengan anggen sedekah dinten menika digantos kanthi rezeki ingkang barokah, dados menungsa ingkang ahli ibadah, insyaallah dados menungsa ingkang ahlul jannah. Amin Allahumma. Jam 11 kurang 10 menit niki insyaallah pun cukup nggih Bu nggih? Dereng cukup? Nanggap dewek. Oh, nanggapi teng YouTube, geng. Nun sewu ingkang kathah, panci wau kula matur, Pak. Iki saestu kula nyuwun pengertosan sesarengan, kersane kula dugi kasih nggih minggahe kasih. Alhamdulillah iki wau Bu Camat nggih rawuh kasih, pamila nun sewu sanget dipun bagi-bagi wekdale, Bu. Niki ngajene karo tengah jam mung nembe babaran ya pantes, Bu. Ya sene rong jam ya mandan tilong sedidik kan untuk mempersiapkan kandungan berikutnya wong cita-citane anake nyong rolas. Niki harus benar-benar niki sampai bojone kula nderek dinten niki padahal nek Sabtu Ahad Senin tesih hikmah kiai ngapunten teng Tegal Rejo nderekaken para bunyai para yai supados tetap hikmah teng pondok. Terus kula nggih bagi-bagi tugas nanging amargi nembe paringi ujian terus bojone kula ngucap matur kula tak nderek sampean ngaji tak watawis izin rin digantos dibadali ustadz sing lintune rasane tetep ngaose jalan nanging nggih kula lagi dipantau kali bojone kula anger ngadeg terus ke jeneng ora ulih jane asline mungke bojone nyong umpetan dadi niki karo ngadeg kurung jagung-jagung kiye. Nangge aturane warna-warna ciri bar-barbaran be turu roli nekuk sikile sing nekuk bojone ngene sare ora masalah wong iki nembe babaran dados ngapunten ingkang kathah fa insyaallah lha pun jam 11 malah niki Bu fa insyaallah niki badhe pun lanjutaken kalian doa penutup ingkang fa insyaallah pun imami kalian akhinal kiram Romo Kiai Haji Ma'arif Salim kagem Rama Ki Ma'ruf Salim kagem nderek mengiyoi doa pungasan tinten mereka nerek tabarukan ngala barokah kula sunah pun ke sesok kondur pun ke sesok jengkar awit sak make doa pun imami kalian bobok kiai ngaten nggih Bu nggih matur panun sangat ingkang kaping sepindah kangge wali santri MI Ma'arif NU 01 Kembangan tepuk tangan sepindah malih kangge sedaya panitia dan wali santri matur nuwun ingkang kathah pun paringi wekdal dalam derek soan ingkang kaping kali matur panun sangat Romo Yai Mbah Yai kersa amberkahi pengasan dinten menika kanthi rawuh wonten majelis menika Ibu Camat matur nuwun kersa hadir kanthi langsung Pak Kades. Terima kasih telah mensupport kami. Kami harap tidak hanya hari ini, untuk berikutnya tetap tanggene Ma'arif NU 01 Kembangan pun uri-uri resane anak-anak kita saged ngaos plus sekolah kanti pendidikan ingkang terjamin. Amin Allahumma. Semoga saya kembalikan kepada panitia Pranata Dicara Muka Sumulaukot saking kalau sudah lepat yang kipa punten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wanapsi bitakwabullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman-pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sewis ngadek ngucap lara apa-apa bari disit penurun nyong randa kayak bicara ini
dan saya udah pun imami kalian akhir nanti romo-romo kiaji ma'ruf salim kagam dek imami doa salam ala Nabi Muhammad taqabbalallahu minkum. Dumateng panjenenganipun Ustazah Mumpuni diaturakan matur nuwun sangat. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, demikian tadi pengajian dari Ustazah Mumpuni Handaya Yakti dari Cilacap sudah selesai. Untuk acara yang terakhir doa, namun sebelumnya saya sebagai pembawa acara mohon maaf apabila banyak kekeliruan di sini. Billahi taufik wal hidayah dari saya, wassalamualaikum.